Ripalungguhan iki aja wedi kangelan. Tinimbang mati kaliren mergo mung meneng wae mergo dadi jiwa jirih getih wedi mati luwih becik Ripalungguhan iki budhal wae marang negara Ngamarta. Kabeh saanane ama tumuju marang negara Ngamarta dirusak tandurane para kawula parandene lamun ana sing belani. Aja wedi kangel dibabati barisane. Ora liwat ngestokake dawuh Kakang Tikus Jinada, aku mung manut aku selak luwe Kak. Krik lampit burung kakimpul budal dina iki. Janur gunung kadengaren. Ing atasipun paduka kekalih menika satriyane bangsa, pitatane para umat, mustikaning para satriya parandene kok kersa keraya-raya rawuh wonten ing rompok kula mriki. Syukur bagi menawi anggenipun rawuh wonten ing Karang Kadempel mriki namung mertinju sarta tilik dumateng kawontenanipun kula Semar lan anak kula tiga Gareng Petruk Bagong. Ewa semanten menawi wonten bab wigati ingkang badhe kababar bebasan nyidam rujak ing Cempaluk. Cumengklungen kula daya-daya kepengin mrih jatining gati. Kyai Semar, bener kang dadi pangandikamu pancen sepisan. Anggonku suwan ana ing Karang Kadempel mung ngendhake dawuh utusaning Gusti ingkang pungkasan ingkang surasane. Sok sapa menungsa sing gelem nyambung paseduluran, nyambung kekadangan, ing kono bakal dijembarke rejekine, gandeng penguripane wong Ngamarta ki saperangan saka anggene padha tetanen, anggene nggarung luku nggarap sawah lan uga nandur ning pategalan. Ripalungguhan iki kahanane para among tani iki banget lintrenyuhake, banget lemes. Mriki do larang sandang pangan, larang banyu. Yen mriki menika banyune malah turah-turah, malah saged ugi malimbar nganti desa kiwa tengen mriki kabeh entuk banyu king mriki. Meh sak kecamatan njagake banyu king Karang Kadempel. Uripe para kawula racake mulya, nadyan teng mriki menika hawane adem, hawa sing adem kala wau, mahanane tentreme ati, ademe pikir, mula le mikir tiyang mriki niku semeleh tur ora kami bandanen. Sing pinter niku sapa to? Kula niki mboten pinter. Sing pinter ya kabeh para kawula niki. Wong desa utawa perangkat niku teng mriki mung manut piye karepe para kawula. Ngoten niku. Ning kawulane ya sembodo, upamane duwe usul ngeten-ngeten iki kawula ya gelem kurban. Lah niku apike teng mriku niku dadi kawula dadi rakyat, aja mung iso nyacat karo maido karo pejabat desa. Yen wani usul ya kudu wani ragat tenan, niku sing apik teng mriki. Yo. Mula Kang mangkono nuwun sewu. Yen sak liyane Karang Kadempel, sak liyane Klampis Ireng, isih akeh desa-desa sing uripe para kawulane padha rekoso. Kaya sing ndak aturake ngarep mau, larang sandang kelawan pangan. Panene mesti gagal mergo tansah dipangan karo ama. Gandeng panjenenganmu ki Piyai Sepuh Kyai Semar, panjenenganmu ki wong tuwa sing kudu kena tinuwa-tuwa lan tinuwi-tuwi, wong tuwa sing kena kanggo paugeran, wong tuwa sing kena kanggo gundelan. Mula rakitang mung seklimah mara gage paringa dawuh. Nuwun sewu nggih. Kula tak nderek matur klungsu-klungsu Semar tak melu udu, nadyan to kucem-kucem diraupi kula tak melu usul. Menapa to sebabipun saperangan ageng negari Ngamarta niku Ripalungguhan samangke ketaman pagebluk, ketaman prihatin. Wong desa uripe padha rekoso merga larange pangan kala wau. Merga sakmangke wong Ngamarta niku akeh-akehe do lali karo jati dirine. Do lali karo adate, do lali karo budayane. Lah niku mongko sampun cetha pengiran
maringaken kanugrahan wujute bumi lajeng dipun tanduri mbuh paripa jagung apa tela menapa kemawon niku sing nyatane tanduran kala wau saged murakapi tumrape gesange menungsa ning menungsa sok-sok lali ngaturke syukur ngaturke panuwun marang Gusti merga saka nemi yen cara mbah-mbahmu mbiyen saben-saben bubar panen niku mesti ngawontenaken sedekah bumi ngawontenaken merti dusun ngawontenaken sing diarani bersih desa lah niku mongko leluhur kina rumiyin sampun paring conto yen kowe nyukuri kanikmataning Gusti secara agama ya dituntunake gitu. Secara agama ugi dipun tuntunaken ning secara budaya ugi sampun dipun paringi contoh agama niku napa to? Agama niku pranatan saking Gusti ingkang tinulis wonten ing Weda Suci minangka tuntunane kajiwan supaya menungsa dipun paringi tentrem lahir batin keselamatan donya tekan akhir niku agama budaya niku angen-angen sing ambabar marang kaendahan lan katentreman jane agama kali budaya niku cara wong mlaku padha yen agama niku sikil tengen budaya niku sikil kiwa ning racake sakmenika tiyang mlaku niku malah dumpo enek sing mlaku iki sikil kiwa tok enek uga sing mlaku niku tengen tok enek uga sikil tengen karo kiwa malah ditabrakne niku nggih enten nyajeni demit lho sakniki monggo to dinalar wong jaman wis maju kaya ngenten niku kok iso sajen nyajeni demit iki tegese piye kula tak takon demit pundi sing doyan kali gedang raja iki demit pundi niku sing doyani bangsane danyang niku enten danyang katon kali mboten katon lah sing doyan gedang niku danyang katon danyangi sapa to sing donyang ya wong sing lenggah sak lapangan iki danyangi wates mriki ngoten niku ngono ya Kyai inggih Ndara Antasena mekaten nah nuwun sewu sajen sok-sok lak wonten dipun tayangaken wonten ing layar kaca ana wong sing ngelek-ngelek sajen ana wong sing wani mbuang sajen ana wong sing wani nendhyang sajen merga nika mboten ngerti maknane sajen niku napa sajen niku penyajian niku unjuk rasa unjuk rasane sapa unjuk rasane menungsa kalian Gusti ingkang nyipta jagat layak to layak para among tani padha nangis jebul palungguhan iki Dewi Sri simbole kesuburan wis jengkar saka ngamarta Kyai Semar nggih merga napa pun boten kerasan manggen wonten mriki hawane wis sumuk menungsa niku mung ngumbar hawa kabeh mung golek mulya lali karo budayane lali karo adate lali karo jati dirine niki kangge srana subure melih negari Ngamarta Dewi Sri kedah wangsul kula duwe niat kula duwe tekad duwe panggayuh kula tek pengen bangun pura kencana to Den bangun pura kencana nggih kira-kira yen Lurah Semar pengen bangun pura kencana para nom-noman Ngamarta kados jenengan kersa nyengkuyung napa mboten waton gegayuhane Wabadranaya kuwi suci luhur lan becik mesti wae Antasena sakadang nyengkuyung lekase Kiai Semar mung aku arep nyuwun prisa maknane tegese bangun pura kencana ki piye Kiai bangun pura kencana bangun sampun ngarani pura niku lawang gedhe kencana niku emas kula badhe ndadosaken karang kadempel mriki papan kangge srana kumpule para nom-noman gitu
kumpule para nom-noman, kumpule para kawula sing duwe panggayuh padha nenggih Pura Kencana. Gegayuhanipun kepengin buka lawang gedhe supaya wong Ngamarta bisa mapan ana ning jaman keemasan utawi Kencana. Mesti wae aku nyengkuyung, mesti wae aku bakal mbebantu niat tulus lan suci sing bakal ditindakake karo Kyai Semar Badranaya anggene bakal bangun Pura Kencana. Yen pancen sampeyan nyengkuyung pimpinane le mbangun Pura Kencana mangke apike malah ndika Raden Wisanggeni mawon. Aku mung manut patut disengkuyung karo wong akeh. Nah, syukur bagi sewu. Mila sak mangke wiwit dandan-dandan, wiwit makarti, wiwit tumandang. Sampeyan aja kesusu mulih teng Kutagara, aja kesusu mulih teng Kahyangan Argadahana. Ning sampeyan kudu ngrangkul karo wong cilik, cedhak karo para kawula. Yen pancen sampeyan ngaku dadi satriya utawa sentana sing apik, upamane kawulamu lagi peteng sampeyan kudu sing madangi, kawulamu ragi ruwet sampeyan kudu sing ngudari, yen kawulamu ragi susah kowe sing kudu nyenengke atine wong cilik. Iki nitik sandangane cetha lamun ta iki lurah utawa Demang. Mara Gagi Sajarwa, kowe Demang sapa? Inggih Kyai Semar. Dipun tepangaken kula Demang saking dadapan nami kula pun Munaji. Kuru cilik kaya ngene dadi lurah. Nggih, 2 periode lho kula. Iya. Ning tak sawang kowe kok tawang-tawang tangis kaya wong sedih ana apa? Ngaturaken ketiwasan wonten desa kula dadapan geger. Salebetipun para kawula niku do tangisan, para tani niku gagal anggene panen merga dipangan kalih wereng dipangan oma. Malah sak menika teng sawah niku wonten wujudan buta sing ndase celeng rusak tandurane para kawuling dadapan pripun menika Kyai Semar. Ndara Wisanggeni menapa dene Ndara Antasena tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestinipun sampun cetha pratela aturipun Demang dadapan menika wau. Sawahe diorak-arik karo buta celeng. Yen pancen sampeyan ngaku dadi sentana sing kewajibane ngayomi karo wong cilik, yen ngerti wong cilik do nangis sampeyan apa mung meneng wae kaya ngoten niku. Enten apa Ki Bagong rene nang mburi diluk petung karo aku. Nuwun sewu Ki Semar. Kono rembukan sing apik kono. Kenal karo aku. Nggih ngertos Ki Bagong. Syukur. Ngerti ora klampis irengi bendaharane sapa? Ngertos jenengan. Lah syukur. Sing mangkat jangkah piyayi loro sapa? Ora ngerti kowe? Mboten ngertos. Kamu jenenge Wisanggeni karo Antasena, anake Janaka karo anake Werkudara. Kuwi lek ora diperintah karo Semar mokal gelem jangkah ning desamu. Nulungi kowe karo kawulamu kabeh. Inggih. Lah mosok kowe ya merem dipet. Bapak Semar sing ngewangi kowe mbantu kowe, mosok ora ketang pira ya, tinggi tandha matur nuwun lho. Nggih, kula teng pundi-pundi niku langka mbetok arta kathah. Wis ta pira penting ikhlas lahir batin, men iso barokah desamu ngono lho. Niki namung kula mbetok arta gangsal yuta. Ning menawi badhe dipun caosaken Kyai Semar kula pekewuh upami kula titipaken Ki Bagong kinten-kinten Ki Bagong kersa napa mboten? Kini to. Ning kula mboten nggawa amplop. Aku ning ndi-ndi nggo amplop. Tas tempel Madangkara.
Tak gawa ngalor ngidul ngono kuwi. Dadi wong streaming telu nek tak bukake kabeh ning kamar mandi tak sudo 50-50 ngono. Ora guyon ngene Mang Juta ya. Nggih, ngapunten gadahi namung niki. Ya ora masalah. Ora kudu akeh ji, sing penting ikhlas ngono lho. Kowe penak lho ning desa Mundadapan. Biasane wong bersih desa di apa wis sing ragate lurahe karo duwe ADD. Wong kene doyuran 100-100 ngene elok lho ngono kowe. Kowe kudu matur nuwun ngono. Kelangan duwe 5 juta aja susah. Mboten. Ikhlas lahir batos yo lek ngono. Wis, ana. Nggih, ngestaken dawuh. Mar Semir. Rene. Rene kok rasa omong ae. Rene. Munaji jane mau tak penging ning ngangkelne dhuwit nggih kowe. Aku ki tetulung ikhlas lahir batin, sepi pamrih rame gawe. Aku wis omong ngono kuwi, dek ngengkel dititipne aku. Sok dek titip dhuwit ning aku dhuwit 1 juta iki lho. Pira 1 juta. Pancen dhewe ikhlas wis ra apa-apa matur nuwun. Iki mau kalau sing lantarne lek liwati aku. Mosok ora kitang 500 aku ora kok kei. Iya 500 sithik. Ngono jenenge adil. Sah lho ya. Iya, ngono. Kok tak golekne tanggapan neh ning Gubuk Purwodadi ngono. Lurah Munaji kok dadak repot-repot ngene ngopo? Aku iki tetulung iki lahir batin, mbantu ki lahir batin. Terus sing makarti dudu aku. Sing makarti mung Ndara Antasena karo Wisanggeni. Mboten napa-napa niku namung tandha matur nuwun kemawon lan nyuwun pangapunten kula mboten saged nyaosi kathah namung nyaosi arta ingkang jumlahipun. Masalahe ngene lho, Ji. Lek meneh karo apa-apa ya aja diomong-omongne wong. Ora ngerti kiai lek paring dawuh. Tangan tengen meneh sing kiwa aja nganti roh. Ngono. Aja diomongne ngono kuwi. Iya. Ora apa-apa ki Demang, ora apa-apa. Tak tampa kanthi lila legawa, dhuwit sing jumlahe. Masalahe ngene lho, Mar. Aja ngomongne dhuwit ora iso turu lho carane ngono kuwi. Ngomongne dhuwit ae senengane. Aku melu ndonga kanthi cara magita-gita muga-muga ndadapan ndang tulus raharja. Ndase malung sebabe apa kowe ngruwe katentremane wong desa. Kakang Antasena piye kabare? Wisanggeni ora kena sinangga enteng sing jenenge buta celeng Demalung. Duwe kadigdayan kang ngedap-ngedapi nyruduk karo dadaku nganti ampek kaya mengkene. Mula yen perang ki aja mung nganggo akal ning nganggo akal, aja mung nganggo otot ning nganggo otak. Piye carane? Sawangen Wisanggeni.
Jayamrata gerbuten celeng demalu. Ayo aja maju siji loro ngebyuka para satriya Ngamarta aku ra gigrik. Apa meneh dedekmu ra sepira. Lakon tak glundungi remuk dadi glebung wae. Ora ana kang sinembah kejaba Gusti kang Maha Murah. Ingkang sugeng langgeng ngayomi kabeh para titah. Ora arep lan ora sare, langit lan bumi kabeh kagungane. Ora ana sing bisa paring pitulungan tanpa palilahe pangeran. Ingkang Maha pirsa, pirsa marang sakabeh ya mung Gusti ingkang Maha Luhur lan Maha Agung sesembahanku. Waduh mati aku. Wah. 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 Cilaka ku yen musuh donga ngene iki. Ing atase bocah umure rong sepira parandene ngalor ngidul ngantongi ayat kursi bocah. Bela dalah ora lunga tan burung awakku ambyar dadi awu. Bali neng Gunung Cumbri maturna sesembahanku Gusti Tikus Jinada. Prawadya bala saka negara Ujung Gribik. Kawula nuwun wonten timbalane ngadhawuh Gusti, wonten timbalane ngadhawuh Gusti Nilotat Saka. Apa to darunane? Kowe kabeh adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake. Merga ana bab wigati ing bakal ndak babar magepokan kelawan rudahing rasaku jibeking manahku. Ing atase panjenenganing sun ki putra Narendra ing Ujung Gribik. Kanjeng Rama Prabu Gembung tanpa sirah. Sing nyatane ripalungguhan iki wis pirang-pirang dina kuwawa amboyongi Dewi Sri satemah mapan ana ning Taman Sari Ujung Gribik. Sing sedyaku bakal ndak palakrama, bakal ndak pek bojo. Tegese lamun to ripalungguhan iki negara Ngamarta mligine para Pandhawa ora enggal dipateni, Ngamarta ora enggal dilebur. Mesti Dewi Sri sing duwe pangarep-arep anggene kepengin bali marang negara Indraprasta. Inggih lajeng keparingipun kados pundi Raden? Ripalungguhan iki aja wedi kangelan. Aja kok kendhone anggenmu dandan kepara malah kencengana. Siaga ing diri sawiga ing gati budha marang negara Ngamarta. Nganti Pramadya bala pilihan ingkang digdaya lan gamben-gamben gempuren negara Ngamarta patenana menungsa ing jenenge Pandhawa. Mboten langkung sendika ngestaken dawuh lajeng keparingipun bidhal minjang menapa. Nadyang sambung Baraca lintang rambatan pundak. Paribasan Madyabala nganggo gelar mliwis nungsa ngranu. Budhala dina iki. Watadita lagi wae aku ngidek bumi Ngamarta ketemu wong bungkek kakek kunting tangting brengos sak kepel sisih mara gage sajarwa wis sapa lan saka ngendi diwanuhake satriya Lisanpura ing wewengkon negara Ndwarawati klebu kadange para pepunden Pandhawa jeneng Raden Setyaki. Setyaki dasar para nyata dampyak barisan saka ngendilan sapa jenengmu? Muri saka negara ing Ujung Gribik. Kesete sesembahanku Prabu Gembung tanpa sirah kumandang garba kang dadi aranku. Ripalungguhan iki kowe nyimpang ngiwa utawa nengen? Endi menungsa sing jenenge Pandhawa kon maju mrene bakal srimpung sikile bondo tangane tugel gulune. Blangap-blangap paton ngucap.
duwe dosa apa, duwe perkara apa karep pundhenku para Pandhawa? Apa abam? Yen pancen wis kenceng lan gembleng tekadmu bakal ngrusak tatanan. Ripalungguhan iki Setyaki gawe Giri Sayembara. Karepmu kena kowe nyenggol karo sesembahanku para Pandhawa. Paton pinter jebol dadane Setyaki. Piye? Njaluk ora dawa umurmu. Waduh, mati aku. Hei, wah, woi.
Antarja wis apa? Candrapati. Endi para Pandhawa kokop getihe? Maju. Wah. Hat. Wah. Oh. Het. Wih. Tuh. Loh, ah. Loh. Het. Oh, ah. Wah. Oh. Hey. Wah. Wah. Ah. Wah. Wet. Oh. Mati aku. Hei. Wah. Ayo tangi. Loh, ah. Oh. Lah males. Yo, Kak. Siang. Hei. Lah males meneh. Aduh yo. Aduh mati aku. Wet. Ah. Oh. Sorry Kang, sorry. Wadyabala saka ujung gribik mung rembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa. Kapengkok ing Pancabaya bayane do mblenjani parat. Do nyingkira do mundura. Gulung ana genderamu bongkok ana gaman. Iki patih bintang samudra sing bakal magut suraning griya. Janji wong Amarta ra minggat kecandak abor mustakamu. Pangarikawan. Wah. Wah. Loh. Bendeles. Ha. Ha. Oh.
bleduk mangampak-ampak geger mawurahan ning tapel wates negara Ngamarta. Iki mau wadyabala saka ngendi Kakang Gatut? Wadyabala saka negara Panjang Gribik ya ujung Gribik. Lho, perkarane apa? Bab perkarane apa aku ora ngerti. Ya mung manguwuh sesumbar ngancam ngincim marang kawilujengane para punden Pandhawa. Dene cetane perkara kuwi kepiye babar pisan aku ora ndungkap melagal. Mbok menawa ki pancen tanda-tanda colok padang saka Gusti ingkang nyipta jagat kanggo madangi negara Ngamarta ingkang lagi ketaman pepeteng. Ingkang ndok karepake kepiye Yayi Wisanggeni? Kakang Mas Abimanyu, ora kok jeneng aku merintah, nanging ripalungguhan iki andum gawe. Ndak suwun Kakang Mas Abimanyu kelawan Kakang Gatotkaca tindak marang ujung Gribik. Sapa ngerti ana bab sinandi ingkang magepokan kelawan tintrime negara Ngamarta. Wis cetha ngeglo tanpa warana lamun to manut pangandikane Kiai Semar. Ripalungguhan iki dewaning kesuburan ya kuwi Sang Bathari Sri jengkar saka ing praja Ngamarta. Mbok menawa iki kanggo pancadan sarta kanggo srana anggene para Pandhawa bisa dilenggahi kelawan Bathari Sri mapan ana ing negara Ngamarta. Ya yen pancen kaya mangkono aku ora liwat mung manut kelawan igo pratikele Yayi Wisanggeni. Aku ya bakal budal dina iki marang ujung Gribik ya sewang-sewangan sing percaya wae sapa ingkang darbi sedya hayu bakal manggih rahayu Kang. Manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat. Para kadang-kadangku, Yayi sapi gumarang ana dawuh mapa Kakang Tikus Jinada lan uga kadangku Maesa Kalamurti ana dawuh mapa Kakang Tikus Jinada lan kowe Gajah Mrapah piye Kakang? Kinodrat dening jagat lamun to aku kelawan kowe kabeh dadi kewan sing gaweane ganggu gawe marang para kawula ing padha nandur ana ing pesabinan lan uga pategalan. Aku kelawan kowe dapuk dadi omong ngrusaki tanduran lan uga mangani tetanduran sing wis disiapake dening para kawula anggene bakal antuk panen. Mula Kang mangkono ripalungguhan iki gandeng wis kinodrat dening Gusti, aja nganti mangu-mangu, aja mangkro tinggal. Iya. Ning rumangsaku bareng aku noleh ngiwa noleh nengen. Nyawang sak kiwa tengene Gunung Cumbri iki ya kene kahanane kok garing.
lemai tandus ora ana tetanduran sing ijo royo-royo Kang. Mula Kang mangkono aku ngelih, aku bingung mangan apa merga pancen bumine kene cengkar. Aku wis kongkonan kelawan celeng Demalung supaya ngubengi jagat mligine tumuju marang bumi Ngamarta sing wis kondang kaloka bumine subur apa ingkang tinandur dadi tangkar tumangkar. Yen pancen negara Ngamarta ki kahanane subur lan tetandurane ijo royo-royo mengko ngenteni kabar saka celeng Demalung aku kelawan kowe kabeh para ama-ama tumuju marang negara Ngamarta ngasak wujude tetandurane para among taning negara Indraprasta. Nanging wis sawetara suwe aku kelawan kowe ngenteni celeng Demalung ora ana kabul kawusanane. Yen nganti pirang-pirang dina ora ana kabar saka celeng Demalung, apa kelakon aku karo kowe lan bangsane ama kabeh iki mati kaliren merga ning Gunung Cumbri kene kahanane sarwa gersang. Ngentenono wahyane mangsa kala titi wancing Kang Prayoga. Merga kap lah kae celeng Demalung teko rene kae. Kaya ngenteni sileming prau gabus. Cungule watu item saka dasaring segara celeng Demalung. Kepiye kabul kawusanane nalika semana kowe ndak perintah njajah desa Milangkori golek pangan sing subur tumrape para ama-ama iki. Aduh Gusti, nyuwun pangapunten kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami. Yektosipun awit saking panjurungipun para kadang-kadang kula kelampan manggihaken bumi ingkang loh jinawi tetanduran ingkang ijo royo-royo mapan wonten ing negari Ngamarta. Kewujudan kula menika satemah andamel para kawula menika sami giris, sami ajrih lan sami gila, satemah nilaraken saking pasabinan namung kemawon. Wonten satriya ingkang naminipun Bambang Wisanggeni ingkang nyatanipun nibakaken mantra gaib satemah badan kula menika kadi kawlagar dening geni murup. Samangke Purbawasesa wonten ngarsa paduka Gusti Tikus Jinada menawi kula piyambak ngrabosa wonten Ngamarta kejibuan nanging menawi dipun sengkuyung dening para kadang-kadang ama sedaya menika tartamtu saged ngunduraken Wisanggeni lan ugi kadang-kadangipun satemah kula kalian panjenengan badhe wareg selawase merga tandurane wong Ngamarta menika ambyek ijo royo-royo. Kalah. Ripalungguhan iki aja wedi kangelan. Tinimbang mati kaliren merga mung meneng wae merga dadi jiwa jirih getih wedi mati luwih becik Ripalungguhan iki budhal wae marang negara Ngamarta. Kabeh saanane ama tumuju marang negara Ngamarta. Dirusak tandurane para kawula parandene lamun ana sing belani. Aja wedi kangel dibabati barisane. Ora liwat ngestokake dawuh Kakang Tikus Jinada aku mung manut aku selak luwe Kang. Krik lampit burung kakimpul budal dina iki. Ya Mas
Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku tetep telaten anggengku pengen ngungkrum kelawan jeneng sira Sang Bathari Sri adoh saka negara Ngamarta kowe ndak cidra ndak boyong marang negara Ujung Gribek saperlu kejaba ngayomi marang kabeh para kawula ing kene uga dadi srana kesuburane bumi Ujung Gribek lan gelem lestari langgeng leladi kelawan Nilotarsaka. Para gagiri palungguhan iki gagasen. Yen kowe nampik lawan aku kuwi dasarmu apa? Wewatonmu sing kepiye? Ala tanpa rupa Nilotarsaka ki atmajaning Narendra ing Ujung Gribek Rama Prabu gembung tanpa sirah. Lamun to panjenengane besok lengser ke Prabon, ingsun sing bakal jumeneng nata ning negara Ujung Gribek, tetepe jeneng sira bakal ngrasakake mukti wibawa Nyakrawati mbau denda, kemul kamukten ngenyam kawibawan. Ora bakal tiba ning padas curi ning tiba ning kasur babut ingkang kebak kamulyan. Mula kang mangkono, Dewi Sri. Ora ketang sak cleraman mara gage sawangen Nilotarsaka. Ora ketang setetes aku pengen ngokop tirtaning katresnanmu. Lelo-lelo linali saya kadriya Driyasmara marang risang kadirate Ratih ratu ratune wong Cakra Kembang Nilotarsaka wong kang kaya kowe cetha lamun ta kowe wong lanang sing ra duwe isin babar pisan ra duwe rasa wirang wis mawali-wali aku nampik katresnanmu parandene wis nekat kaya mengkono yen perlu donya iki kukut jagat iki kiamat tangeh lamun aku leladi kelawan dedapuramu merga patrapmu bibit kawite iki morang tata Nyidra Bathari Sri saka ing wewengkon negara Ngamarta. Mula kang mangkono aja ngenteni sesuk-sesuk yen kowe njaluk dawa umurmu dina iki aku balekno marang negara Ngamarta. Piye? Wah, yen pancen kaya mengkono cetha lamun to kowe wong wadon sing ora kena ginawi becik. Rubyuk kabotan Pinjung nang ndi paramu bakal ndak prawasa. Ana ing Taman Sari. Ujung Gribek sing ana mung aku kelawan kowe. Sepira banggamu? Aku ora bakal angen prawasa kelawan jeneng sira. Coba yen pancen wani. Wah, iki tandangan tenan kowe. Oh. Wah. Ngeglo tanpa warna lamun to ringkih kang dadi jiwamu ing atase sing putri
putri wae babar pisan ora nglanggati. Parandene kowe nekat kaya dudu menungso. Karepmu piye? Kuwi perkaraku kelawan Bathari Sri kowe rasah melu-melu. Pripalungguhan iki jinejer dadi wong lanang duwe kewajiban ngayomi marang kabeh para wanita klebu Bathari Sri. Kowe kena ngukup Bathari Sri waton pinter njebel dadane Abimanyu. Wah, gibeng dengkleh-dengkleh kowe.
Wah. Nadyanto kalindih ing yudha parandene sang Nilotat saka dereng gigrek kawis tinggal sadakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga tingkem netra kekalih mangkono matek aji triwikrama ilang sipate menungsa jelek dadi tat saka sak bongkoting ketal gedene Raden Gatotkaca aku njaluk ngapura Raden aku ndodho kleru aku ndodho luput aku percaya marang kaprawiranmu aku tobat Raden ora gondro sepira ora patut babar pisan kaya serasa trepe lamun to kula kaya dapurmu diwene urip aku njaluk ngapura tenan Raden aku ngaku salah aku ngaku kalah Raden nyuwun pangapunten Raden Gatotkaca dipun tepangaken ala tanpa rupa kula menika ratu ing ujung gribik mriki tiyang sepuhipun Nilotat saka nami kula pun Prabu Gembung tanpa sirah yektosipun sampun boten kirang-kirang anggen kula paring pemut dhumateng anak kula sampun ngantos murang tata kalian Bathari Sri ning nyatanipun wegah nampa wewarah nampik dumateng pitutur becik ning nyuwun pangapunten sak ngertos kula para Pandhawa lan para putra-putranipun menika satriya ingkang hambek saduwing budi lan jiwa satriya sejati menika mboten badhe nyikara lan mejahe mengsah ingkang sampun ngaku kalah pramila kula nyuwun kanthi sanget kula aturi ngluwari dhumateng anak kula Nilotat Saka kula sumpah kula prasetya gesang kula mangke badhe kula ginakaken kinaya labuh dhumateng Sang Bathari Sri minangka tebusing dosa
Nila Tatsaka. Kowe ra manut karo bapakmu entek-entekane kuwi diwelehke karo kahanan, diwelehke karo lelakon. Aduh, inggih Kanjeng Rama, kula ngrumaosi lebat. Aku wis janji karo Raden Gatotkaca lamun uripku klebu uripmu. Mung bakal disramakake marang pukulun Sang Bathari Sri Dewaning Kesuburan. Apa kowe saguh? Nggih. Gandeng sak mangke kula sampun pinaringan gesang dening Gusti ingkang nyipta jagat lantaran Raden Gatotkaca lan Sang Bathari Sri kula tingali sampun kaboyong dening Raden Abimanyu kundur dumateng negari Ngamarta. Sak saged-saged gesang kula menika badhe kula sramakaken kinarya ngayom dumateng Sang Bathari Sri setya bekti dumateng Sang Bathari Sri. Bagus yen pancen kaya ngono tegese kowe arek aku wis keplok tangan loro pidak jempol matuk lan sarujuk karo karepmu. Ayo lon-lonan nderekke Sang Bathari Sri, sisane uripku karo uripmu. Gandeng Bathari Sri wis dadi lantaran kamulyane wong ujung gribek. Genti aku karo kowe ngaturke panuwun karo panjenengane. Inggih Kanjeng. Mbegegek ugak sadulita melai-lai. Kula waspadaken ingkang kepareng wonten ing rompok kula Karang Kadempel mriki momongan kula para Pandhawa. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara kaliyan Ndara Arjuna. Sarawandika kula ngaturaken pambagi mawantu-wantu kunjuk, Gus. Iya Yai Semar banget anggenku nampa semono sih kadarman lan pakurmatan ingkang ndok paringake marang para Pandhawa. Ora liwat salam taklimku katur Kyai Badranaya. Ah inggih, sampun kula tampi mugi andadosaken jimating gesang kula. Yai Semar, yektine waleh-waleh apa? Anggonku semengko nganti kelawan Yayi Bima kelawan Yayi Arjuna temeka ning Karang Kadempel merga manut tembang rawat-rawat kabar ingkang sumebar warta kang rata. Ripalungguhan iki Kyai Semar sinengkuyung dening para kawula sumrambahe para putra-putra Pandhawa ingkang pinandegan dening Bambang Wisanggeni lagi ambangun Pura Kencana. Lan kabar sing ndak tampa pambanguning Pura Kencana iki hanjok marang kamulyan kawibawan lan uga kautaman tumraping bebrayan agung ingkang ripalungguhan iki para kawula Ngamarta lagi nangis merga kelangan sandang kelawan pangan abre tetanduran ingkang ndadekake para kawula ora ana sing bisa panen. Mula kang mangkono sisan gawe jlentrehna Kyai Semar gandeng papan iki ripalungguhan iki wis dadi papan ngumpule para warga ing Ngamarta anggene padha bawa rasa anggene padha sarasian anggene padha rembugan yektine sing dikersake Kyai Semar mbangun Pura Kencana ki piye. Nah ngeten nggih sinuwun. Kalilan kula matur sisip nyuwun gungi samudra pangaksami langkung rumiyin kula ngaturaken panuwun dene sampeyan para penggedhening praja kepareng gatekaken dumateng niat tulus lan suci tumrapipun Semar lan para warga ing sami makempal manunggal wonten mriki. Nyuwun pangapunten kepeksa kula jabel basa kula. Ora dadi apa Semar.
urip ana donya mbuh dadi apa wae wiwit saka panguwasa nganti kawula pejabat nganti masyarakat bupati nganti tukang golek wedi ing sing becik kuwi kudu rukun rukun niku tegesipun manunggal manunggal niku tegese dadi siji nah sadurunge ndika sedaya kuwi rukun karo wong liya becike rukuna karo awake dhewe tegese antarane lair lan batin jiwa raga lan sukma ati lati lan pakarti kudu rukun dadi siji apa meneh dadi satriya antarane batine pangucape lan uga tumindake kudu rukun ingkang tegese netepi tembung bawa leksana. Nah, yen wis bisa rukun karo awake dhewe, rukuna karo keluargamu, sak banjure rukuna karo pepadaning urip. Wiwit saking desa kula Karang Kadempel mriki yektosipun kekuatane desa munggahe kadipaten nganti negara Ngamarta niku sumbere mapan wonten ing rasa panunggal. Merga kerukunan kuwi gaman sing ampuh sing ora bisa dikalahake karo apa wae lan sapa wae. Lan sing kala mangsa dilalekke dening wong sak negara kuwi kerukunane antarane ratu, sentana lan kawula. Sing akeh ratu wis ora nate gagas marang nasibe wong cilik, semono uga wong cilik isine mung maido lan nyacat karo panguwasa. Yen antarane pimpinan karo sing dipimpin atine wis ora gathuk lan mathuk nganti kapan wae kawula ora bakal bisa rukun. Nah, dene bisane rukun diwiwiti saka nggedhekake rasa tresna. Dene katresnan ingkang sejati menika mapan wonten ing pandonga. Dununge ana ing pandonga sing tulus. Lan ndedonga sing bener kuwi ora mung ndongake karo awake dhewe lan keluargane ning ndongake karo wong liya. Yen ratu ndongake karo kawulane kosok baline kawula ya ndongake karo pimpinane supaya diparingi kekuatan lan uga kawicaksanan anggene nata wong sak negara. Yen bab kuwi bisa mawujud ana negara Ngamarta bakale bagya mulya wong Ngamarta adoh saka pagebluk ingkang kedawa-dawa. Nah, bangun pura kencana ing mapan wonten ing desa kula mriki yektosipun nggih manunggaling rasa cipta budi lan karsa anggenipun tunggal niat kiblat golong geleng gilik ingkang dados ciptanipun sesarengan ambangun dumateng Ngamarta supados sae lan murakapi tumrap sedayanipun sinuwun. Caritane satriya lenuwe kang marbi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayune ayun pinesu tapa brata jejering panggayo Kyai Semar akeh sing kandha lamun tori palungguhan iki apa to sebabe para kawula padha nangis mligine para among tani merga tansah gagal anggene panen karana mesti tandurane para kawula diurak-arik lan uga dimangsa karo bangsane ama lan tanduran sing ora bisa subur ijo royo-royo disebabake sang Bathari Sri Jengkar saka ing negara Ngamarta Kyai Semar. Ha inggih pancen mekaten. Sampeyan ora perlu ngarep-arep kunduri sang Bathari Sri dewaning kesuburan ning sing wigati samangke ayo padha mawas diri wiwit saka dhuwur tengah ngisor do dandan-dandan balik marang jati dirine balik marang adate balik marang budayane lan aja nganti lali anggene syukur. Bathari Sri mboten usah digoleki. Yen warga Ngamarta kabeh ngerti karo jati dirine, mangke mboten dangu sang Bathari kondur mapan wonten ing mriki.
yuk mulem mangung siring sata Kurawa nuwun sewu menawi mboten lepat pamawas kula menika Ndara Abimanyu ndika rawuh wonten mriki anyarengi udan riwis-riwis angine sumribit anggondo arum menika wonten lelampan menapa Gus Kyai Semar lan Prabu Puntadewa kalilan kula matur awit saking pangestunipun para pepundhen kula sampun saged manggihaken Sang Bathari Sri ingkang mapan wonten ing ujung gripik lan samangke sampun kundur mapan wonten ing negari Ngamarta nanging wanter dawuhipun Sang Bathari Sri supados para warga Ngamarta tansah ngagungaken raos syukur dumateng Gusti awit nikmating bumi ingkang murakapi sangya para gesang tegesipun Bathari Sri wis jenjem pinarak mapan ing negara Ngamarta syukur bagi sewu seketi jumuruk ning nadyanto seneng wong seneng yen kebangetan nggih mboten apik wong susah yen kenemenen nggih mboten sae niki baline Sang Bathari Sri wonten Ngamarta tegesipun mujudaken nugraha ning adate tekane nugraha niku bareng kalih coba Ndara Werkudara Ndara Janaka sampeyan ya kudu waspada sak kabeh wang kunta kumpul patang ketikang sayang gongkara ana buta ratu krembyah-krembyah tekan ning Ngamarta sapa inggih Raden dipun tepangaken kula ratu saking ujung gripik nami kula pun Prabu Gembung tanpa sirah ana parigawe apa kowe teka negara Ngamarta waduh sampun sawetawis dangu Sang Bathari Sri lenggah wonten ing negari kula ingkang dados lantaran suburing bumi ujung gripik kula dereng ngantos ngaturaken panuwun parandini panjenenganipun kaslak kundur mapan wonten negari Ngamarta kula kepengin ngadhep wonten ngarsanipun Sang Bathari Sri kula kepengin setya bekti sisaning gesang kula menika kula ginakaken kinarya labuh dumateng Bathari Sri Raden apa to kira aku rapal karo watake buta sing betah buteng aniaya Bathari Sri jengkar saka negara Ngamarta merga dicidra karo wong ujung gripik kula kang mangkene tak pringgake kanthi becik njaluk dawa umur muwe mulya wae kula kepengin ngau pepadanipun Sang Bathari Sri ora gelem mulih hodel-hodel wadukmu wae iki piye to iki ya oh ah
landak bangkekane nenggih Prabu Gembung tanpa sirah dening Raden Werkudara mangkono den sabetake ing Bantala ilang sipating buta dadi lumbung ingkang aran lumbung silayur. Semar elok banget buta iki mau tak sabetake ning bumi malah dadi lumbung kaya mengkono. Niki kepengin labuh kalian Bathari Sri ning sampeyan sing ngalang-alangi. Ning nyatanipun kanthi wujudipun dados lumbung kados mekaten wadahe pangan tandha setya bektinipun Gembung tanpa sirah kalian Sang Bathari Sri. Lakon ning ngelok-ngelok isih ana tunggale. Iki sapa? Inggih Kyai dipun tepangaken kula menika Nila Tarsaka. Atmajanipun Rama Prabu Gembung tanpa sirah ingkang wujud kula karana karma ingkang kula sandang satemah dados ula kadi mekaten ki Lurah. Sing ndok karepake kula kepingin labuh lan setya bekti dumateng Sang Bathari Sri. Yen pengen labuh, yen wujudmu dadi taksaka dadi ula ki malah tiwas kebeneran. Gandeng ning Amarta ki akeh ama ingkang mapan ning sawah, nyemplunga ning sawah dadi ula lari angon utawa ula sawah. Saking dewe. Dalah sapa ki wong gedhe dhuwur panenggak Pandhawa Werkudara sapa celeng Demalung Ripalungguhan iki wadyabala ama wis tak giring teka negara Ngamarta bakal mangan tandurane wong desa Ngamarta kula kang mangkon kowe nyingkira. Palungguhan iki amuk-amukan gandeng para satriya-satriya ngalang-alangi anggene ama golek pangan ing kene glundungi remet dadi glepung kowe. Wek wek oh ah ah wek
Tikus Jinodoi samu barang wis ditindakake dening para wadya bala ama parandene kabeh malah dadi gotongan kaya ngono sawa aku ula lari angon ya ula sawah aku tak golek tandurane para tani nyoh wah wah wait wah ya wah wah para ama-ama do mati kabeh mung kari aku gajah merapah lek maju dhewe tan wurunga ngibarate sulung mlebu geni ya dina iki aku bali marang Gunung Cumbri ning Titenana janji wong Amarta lali karo budayane lali karo adate wis ra rukun meneh aku sing bakal ngorak-arik tandurane wong tani